Saka video iki dalan uripe cah nom loro iki kawiwitan. Budal saka ketulusan hati, sing siji budal saka kasetyaan hati. Cerita iki ra ono bahas masalah sapa sing bener, sapa sing salah, sing apik lan sing ora. Cerita iki ana mung bahas sapa sing tulus lan sapa sing setya. Pengen budal, gue juga jalan padang kan. Istri lo terindahai. Adalah, mbak Wila tadi rondo. Oh, coba jelas nih, ngomong wis paham. Mbak. Lek yo pengen do ceklan rao, mbak. Ceklan apa? Duit era tahun dua kok. Lek lain-lain emang iya. Kudu nih. Lah duwe ceklan, musuh godhong kene terus wis amblas. Enake ngene. Dendane kiai piye? Engko kiaine ning sawah, Mas. Wis ta, Dik. Awakmu ning kene, ben aku sing budal. Wis ta, tenang ae. Cek ya. Kutangine awas ya. Iki lho. Disyukuri enake ya iki. Wis paling ijo. Nek mantu moro. Sing lho ijo ya. Pak. Lohnya ijo. Ombur ora mbok pangan. Garing-garing mbok bonge kita sop. Enek iki lho, Le. Ijo-ijone tak lho lek garek sing ngene iki lho. Ah wedhus ku lak ya ra gelem. Aku dik iki lho sing mumpun ngene sawah lek no. Nek to barang yo bok lho, Le. Sing ijo-ijo tak. Ini kawai Pak Nok kae, parani. Kae lho ora enek tak kira ijo teko kono panggah garing, Le. Pak Sumari. Waduh ae lek yo ijo kabeh tapi diparani karo garing-garing ngono kuwi. Ya ngono kuwi, Tru. Urip iki sawang sinawang. Nek asine mbok telateni ngarit ngene sawahe Kang No ya asine yo kasil rumput-rumput ngene iki suket-suket ijo. Lekmu nyawang rono urung pas kalih rono mah. Besok meneh nek ngarit iki dimantepno sik atine. Aja ngguranger nyawang kono kuwi pindah. Kono pindah, ini dari ini awakmu malah orang untuk ketik 17 ini malah aku untung untuk anak si ngomong barang anu mantau malah tuh jeneng mungkin mantau apa masrup lah sini minak mantau elek kita elek minak masrup kok ribet nih masrup aku udah tira bingung ya masrup ya mantau ora paham-paham kok. Sesuk neh nek ngarit golek sing ijo ngono lho. Oke to. Airu. Iki sik niat ngaritne wedhusku apa ora kae. Eh, kula iki jane kosel lho lek ditene iki mulan. Pengen golek gayan sing liyane lho. Dina panas-panasan iki ya kosel. Nah, ngene tok lho bayaran awakmu to. Bayaran ora sepiro lek lek karo sing wong sak iki. Sering pengen tang sugih ngono. Nggih, langsung tuntun. Golek suket ora iso sugih. Carane piye lek? Nah. Iki marane. Ya. Wong depi. Wong nek ora gatuk
doane yo ora bakal iso. Jatuh, ora bisa ketemu. Nek suket iki pancen tegere yo wis pakane wedhus, ora mungkin pasare pakane manto. Yo padha tegdirmu kuwi saiki yo lakonono. Nek iki are yo jumandhes. Nek awakmu ngomong are kok iso sugih to, Dik. Jadi ora yakin karo dawuh Gusti. Innama amruhu idza aradan sayayakul lahu kun fayakun to. Barang kowe nek trimo tukang arep, kowe arep dadi tukang rosok, mau arep dadi tukang apa sapu, nek Gusti iki wis ngendhaki kowe sugih, kowe bakal sugih. Gusti wis ngendhaki dadi manto mesti. Dino to. Kok meremehne wong arep. Ya ampun, Lek. Lek Oton plus semangat hari ini. Ya. Tapi njenengan janji, njenengan sing jamin kula sugih. Beh. Pokoke ngamun. Ngger pokoke ngarep. Ih. Lo tak awet jeneng, Lek. Yo. Semangat to. Betul lah, suket yang mau boneh to to. Berarti disyukuri. Kono nemangat. Jadi. Antos menarik. Bendet wong sugih. Mas, lek dalan wonten? Dalan? Lek, oh medal. Sampeyan sinten niki? Kula Oh, niki Mas Santri nggih. Oh, iya Mas Santri. Mas penting iki. Mentok ayo, melu penting iki. Bahaya iki. Cita mundi niki. Pun to. Tas kula. Tas. Kale barang-barang kula. Barang-barang kula. Koper kula, Mas. Barang-barang kula. Penting iki. Sugih kaya ini. Orang mesti. Kaya ini. Orang mesti. Ngapa dek ini? Dia kesugihan lah tak ya? Oh, iya. Niki sekedam ke Mas Andri sama tenggat nomor ini? Iya. Jadi ini mau apa sih Mas? Wis to, pokoknya menengahi. Pokoknya jari ini mbok enak-enak apa-apa ini diawali dengan Bismillah, diakhiri Alhamdulillah. Pokoknya makan warak. Bismillah, Alhamdulillah. Ya, enak tau? Enak. Oke. Okay. Suwi menik lah ya. Iya gitu. Oke. Niki ngeten Mas Andri. Iya. Kang Yupi niku sakitnya pun parah. Makanya, lo nyuwun tulung sampai tuntun. Mula gerain apa tau? Lah, kata. Mumet, gula, kecetit. Terus pun kritis ya? Enggak pun kritis. Apa iki? Ngelorok borongan. Loh, ampun. Mboten apa-apa. Lah sampean iso ae. Monggo. Nek men kon. P.
Benak toh, yo muga-muga nonton tok iya. Saja iku wis nemu, Mas. Ora iki cek iso terselamatkan iki. Mbak, jenengan sinten iki? Kula nggih. Wah, abot iki Ron gak iso iki, koyone. Tai iki, Jo. Ambu lemah no iki, abot iki koyone. Wis ngene, iki urusan iki ben diurusi Mas Santri. Mas tulung sampean tuntun nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Adewe metu ae. Ayo. Sampean mangke kali di anu nggih, dituntun ayat-ayatnya nggih. Oh, nggih. Moco sak bisane mawon. Nggih, nggih. Monggo. Terus ki piye, Mas? Ya ki tanggung jawabe dhewe lah, dhewe sing kadung dipercayani karo keluargane kok. Lah tapi ki koyo ngene, koyo kakehan susu lho, Mas. Nak susu ora mungkin, terus nak utang mesti. Wah, koyoke kok iya, Mas. Lah yo nek ki terus piye? Terus piye? Nak wong ndang cepet mati, jare wong tua-tua iku ndang diadep ning ngalor. Iya nek. Eh, kok rene? Kayane ngalor iki. Ora ngene kok. Kayane ngalor iki. Rono, rono, rono. Eh, rono. Sak ngene. Cek ora. Ora. Ora, mana ora percaya blas lek ngalori rono to. Lah iki terus piye? Kayane sik. Si coba itu kan enak no ngalorin nanti gitu. Kau ini mau ya sebentar ngalor kok balik nino boy. Terus malah senani keluarganya aduh. Nggak nih cuci ini gue sih. Walah mas, mas muka-muka dalane Pak Edi penak nih ya. Ya. Dari situ kayak nih ngomong. Leres bu, niki saking penake bapake pun saged dituntun. Masya Allah. Loh, lah kok dituntun ngono? Maksud gue dituntun doa-doa, tri santri. Wah, oh, ini salah, Mas. Ye, ye. Loh, jari ini mau kok nuntun? Ora maksudnya nuntun sampai meninggal. Mati kita. Ngono sampai ragil ngomong aku tuh, Mas. Lah mau, aku kok manut sampean. Ya iki terus piye? Wis manut aku ae. Ya. Oh, ya wis demi kebaikan aku tak manut kowe. Ya, ya. Lah terus piye we Mas Santri? Duh. Oh, sabar, sabar, Pak. Niki kingine kelihatannya ini bapaknya panjenengan ini banyak isinya, Pak. Banyak cincinnya. Ini saya bisa mengeluarkan cincinnya terlebih dahulu. Mas, tolong di. Cuma main-main, Mas. Iya, bentar. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ngerti dhewe sampean barangi pun ngenten sak niki jenengan enteni rienten mriki kula urusane sekedap malih ya wis cuma main-main Mas mboten lawan nggih terus piye ya Mas yo oh ngene Mas saiki sampean wajakne donga-donga Arab donga-donga Arab sembarang wis donga opo wis ayo memang ono donga tangan yo saya iso iso aku ya Mas ya. Ya coba ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kok kira mbeli sapi tuh malah takbir. Lah piye Mas iso aku ngono lho. Liyane. Saya iso ke mana? Iya, sing kenal. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kelar maneh to Mas? Lah piye iso aku yo kuwi tok e. Lah kok ngene ora iso Mas diterusne Mas. Lah piye? Lho kirane kesuwen dan dicekek wae opo piye? Oh picot ilange. Oh no. Oke, siap. Walah, muga-muga pake nek diparingi sehat, yo tambah sehat. Nek diparingi sedo, muga-muga lancar kabeh yo Mas ya. Mati wae rondo tedhek. Lemu kan yang di... Mulai! Nising mau ngentut aneh gini kok. Dulah ini gak berusaha kok. Iya. Lah iya. Iya, jangan nemutin gue lomor. Kena desmaya nih, Ki. Iya, alhamdulillah. Haram, tenan.
bonggol. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki sampun mantun. Alhamdulillah pun mantun. Nggih, mengke sak jaringe 30 menit ampun sah dibuka riyen nggih. Nggih, Mas. Nggih. Matur suwun lho, kula ngrepot. Oh, nggih, sami-sami. Nggih, pun kula kalih. Apa-apa, Mas? Nggih, kalih Mas tak lanjutin lah. Oh, nggih. Nggih, matur sembahun nggih, Mas. Nggih, sami-sami, Mas. Oh, sik. Apa nah? Ampun kesupen, sampean rentosi 30 menit. Eh, Mas. Dolali barangmu. Barangmu. Tas. Pas. Wis 30 menit. Ayo dulu ayo. Yo, mari. Tangkang. Masya Allah, Pak. Beyo. Jomblo, sing guyang guyu senengane.